Halo, kocok beblok kabe, berpun kabar, selalu tak tunggak no, mugo-mugo, kocok kabe iki, dibaring seger waras, lanti, lancar no, rezeki ini. Balik mana neng channel blog-blog, channel berisi, rasen video, lan cerita hiburan, bukan bermaksud untuk menjatuhkan atau menjelekan seseorang. Sepuran sing akeh, yen misalnya ono salah kata sing tak sengojo, maupun sing ora tak sengojo. Tapi sadurunge lanjut nonton video ini aja lali kanca blog-blog iki untuk tekan tombol like, komen, subscribe ben kanca-kanca kabeh iki ora ketinggalan karo video lan cerita terbaru dari host of blog-blog iki. Nah, koyo niki sing godhong sing bikin orang tua seneng. Ya gelem ngrewangi ya walaupun sekedar koyo mbilas apa jenenge cucian. Cuma kan wis meringankan apa ya tenagane wong tuwa. Nah, dadi wong tuane iki cara iki wis seneng. Makanya kau jawab diri ini, dene misale ya kan, ono apa pegawai yang omah, dan dah cepet dicanda. Misale ke, omai rusoh disapu, ya kan? Misale ke, wong tuane wis bomba, bantulah bilas atau bantu, apa jenenge ngetok no jemuran. Atau nah, kabeh penting awak diri ini iso ngrewangi wong tua, ya kan? Makanya kau jawab diri ini, ya sebetulnya aktivitas yang ini sregep, rajin membantu orang tua. Iki hal-hal sing apik kan koyo iki patut ditiru. Oke, kanca-kanca mungkin cukup video saka aku. Muga-muga kanca kabeh iki selalu senang lan terhibur karo cerita singkatku. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.